ngarit. Kenapa virus kok aku ora iso. Lah. Lah yo ngene iki iso nggo sabun kaya aku ngene iki. Aku musim kok ngene corona. Mbak Yu ayu dulur-dulur kabeh manut pemerintah. Manut anjurane pemerintah supaya corona iki ora semakin luas. Khususnya kanggo mbak-mbake mas-mas sing isih tongkrongan ning dalan pinggir dalan kata yo ayo mulai wae kok manut pemerintah. Ya bener, takdir itu pancen Gusti Allah sing ngerti. Tapi nasib kan ning tanganmu dhewe. Umet iki terkes wong-wong sing tak manut pemerintah. Tulan nang poniman wae apa yo? Lah. Nang poniman wae. Musim iki musim corona. Wes. Lockdown kabeh. Lockdown lock. Men. Hei. Gas sampean bar ngarit. So. Iya yo, Man. Piye-piye di suara jelas blas. Aku iki bingung, Man. Karo wong-wong aku. Keadaan lagi kaya ngene kok ya isih do tongkrongan, isih do ngalor ngidul. Wong yo urung mesti nek kepentingan kok Mbak yo ayu manut pemerintah, anjuran pemerintah ngono. Yo emang ngono di pemikirane wong ki yo beda-beda. Yo mudeng aku, Man. Sing keadaan lagi kok ngene kan kudune iki pengertiane sing luwih gedhe. Wong jenenge takdir iki yo bener ning tangane Gusti Allah. Tapi nasib kan ning tangan awake dhewe. Yo iya jane. Lu apike melu anjuran pemerintah ngono. Yo iya kudune. Ini ning omah wae. Lah iya Man, yo wis Man, penting awake dhewe manut pemerintah, manut apa sing dianjurke pemerintah. Supaya nek corona ndang minggat, negara ora suwe kesia-sia. Amin di dikasih kok tekmu kopiar men. Aku bisa buntu, Pak. Geblek bisa. Gua sing yo Man, ayo metu-metu bareng ngono, Man. Alah, aku tong di kondisi lagi kaya ngene kok. Lah metu-metu sekitaran desa iki wae ra sado-ado. Oh, alah tak kira metu ngene terus wae. Kok aku ki malahan. Yo wes sik, entenan ning kene sik ya. Lah kok malah nek ndi yo? Ning warung golek masker. Wah, gue sakit. Tak tani kene yo. Iya, yo wis ya tak mangkat sik Yo, hati-hati. Iya. Nah, suplemen musim sembarang kaler muda kabeh. Jaring bodol kabeh kok ngene. Ses. Jaring itu bodol kabeh. Ayam kunang di mau. Ya, ayo mek malah gugur lho. Ya ayam ra temu. Ses. Bodol kabeh. Ya, iki wae. Kalah karo ngobrol. Wis tak mangsa. Oh, sing larang nek buruk kowe ngobrol iki coba sing. Ngobrol sing ala indring sitok-sitok. Ayam lek. Ayo matamu kuwi ora tidak ayam kok ngene tak kok mikir.
Yo ngono wae dadak ngegas lek. Ngegas piye golek ayam ra temu kok ngene. Ngono wae. Lah kowe nang ndi? Waro. Titip. Titip apa? Sik. Titip barang. Tuwean barang. Titip. Titip. Apa? Titip apa? Kono bako. Bakone apa nek? Kopi. Kopi. Karo cengkeh. Lah ditandi. Duite gudetmu sik. Tuwek barang gua. Mbok tiru balik. Mbok duitmu sik. Yo dah. Mau wae. Kowe nek media to ngomong wae. Yo lah. Sekarang mau tak mau kawan ini pagi kan mitra baik dan dia pas kan betulnya Ayo mereka yang bebas. Ya. Kopi harus diom bebas. Cek lah kae. Pakai gorengnya kamu dari coba. Oh, jangan pakai bah. Nggih. Orang tua bicara. Apa lek mitra? Titip aku ndi? Titip aku kemudian tak titip yo man, Pak Iman. kali lek mitra piye gumulah Ya la elah, wong titip wong tua barang kok. Kupeng penteng kok kene. Lah iku mbok ete. Rupane awet titip malah lali. Paculan gasi demo. Jeruk kok. Woi, aja ana apa? Oh, anak-anak kadial ya kuwi. Apa man? Gus aku sing ngira. cepi ya Ngene nggone. Iki yo penting mah kanggo keselamatan awake dhewe masker iki. Masa ora mudeng aku yang mudeng masker. Berarti kowe kan diureng-ureng mitra kowe. diureng-ureng Mitra yo ngono kuwi ya. Mau yo sama nesu. ya iya kan gara-garanya kan mau titip gula kopi karo linteng ora tak tupake Lha kowe lali kowe. yo lali mau wae aku tak nek kok ayo lek mitra mau ngugas kaya Wah semono biasa mudarat tinggi mitra. Apa ditawat to kok nek rene wae. Gecok mau. dijak iki wae Iya, diculik wae wong iya. Tapi wong tuwa mesake kan lekmu. Tapi aku pegel karo kelakuane. aku pegel bener blas wong tuwa ki patokan kok wong tuwa kok ora dipatoki patoki dhewe apa piye Ora apa-apa, kapan-kapan nak petok. Gejok iki ora petok lah. iyalah Mitra wong tuwa ndak didoyo. ora tuwe blas tuwek babu lemah Wis delok Mas tibani lemah. Kemaki wong, wis tuwa kemaki. mlenti Lenti. Akan entek arep ngaret. Bujak kuku-kuku. Ora pan putih kabeh. Mas. Hei! Kumprak di gawean. Gedung kulombe kok mbok-mbok. Kenapa raimu karena besok iso buaret? Karena material ya, gedung buaret kok takon. Lah apa material? Ya ini ngisut. Ngaret gue no. Bareng apa? Aku wis ngaret. Aku beli tangmu. Aku ngaret gue sawahmu, jagungmu tak enteki ben kapok kaya aku. Lagi. Mulai. Ya, biasa ini untuk masker. Tanggulnya usum koyo ngene.
Wong aman. Kenapa? Masa ngene? Saenake lah. Manut karo anjuran pemerintah. Wah, seger tenan ya man udarane. Iya, seger pol. Yo mantep iki man. Sejatine iki kabeh sing gawe sing kuwasa man. Sing penting awake dhewe eling karo sing kuwasa. Eling sembayang. Matur nuwun wis dikeki udara sing seger nih kok. Isa akeh wong-wong ning jaba kono ki sing ora kurang beruntung. Awake dhewe kuwi alhamdulillah beruntung, urip kecukupan, dikeki udara sing seger nih kok. Patut bersyukur. Iya bar, iya deh ngene iki. Kudu Akeh bersyukure. Yo yo. Janjane mitra kuwi lekmu asline lekmu tapi goleke kok gangeten yo. Iya. Ora ngelingin kok wis tuwon kok. Aku ki jan yo pegel ngono karo mitra. Sawite anu kok, aku ngarep gun sawah ya ora entuk mokal men suket ora entuk diriti kok. iya wis tua tak kentobat kok ya ngel menisa menduk. Asline ki wis mambu lemah kok. Takkan pola tenan wong asli. Pegel aku. Mari yo cucu yo man. Du panen tenan ki kok. Nek tapi nggone mitra kae dipanombo kaya tandurane. Iya om Men kakek kapok. anu galak epal ngono kuwi Pak ora entuk kok. Ini kakek musim ini yo man, sedih yo man. iya. Ini kan kudune awak dhewe iki sing penting ki manut pemerintah man. Kon nggo masker yo awake dhewe nggo masker yo. Iya nganggo. Ora pengen dolan adu-adu. Dhewe dolan desa-desane ini ora Dhewe kan apa-apa, ora sak lingkup desa kuwi ora apa-apa. Iya ora bakal kena nek sak lingkup desa. Jane yo urung mesti ora bakal kena jeneng kan yo nasib kene awake dhewe man, jeneng ki ora arti kene awake dhewe berkontak fisik karo apa ngono kan arti yo ngene iki ya saperti nang dalan-dalan ki akeh piro ayo yo. Ya iya jen. Ayo linggih-linggih kene iki sik men lah. Iya meneh. Wah, jan seger tenan udarane manan. Kerpol iki. Jan bro ku siji ki kok pinter meneh. Yo reti dhewe aku nek asman bruto ki kowe gak berarti. Lancar. Kopiar teko asman bruto. Wah, turu-turu kene iki man. Bismillah bae numpang turu bae. Alhamdulillah. Darane Mitra kamu ngarep ndi apa anu ular kuwi ya yo. salah ya. Sopo kae? Mesti tikus loro kae. Udarane kok seger. Iki alami kok kan. Iki krikut men. Hehe, Waidi. Walaupun pendem dhisik. Oh, lengan kene entan kamu. Kebutan memang. Iya, ana sangka yang ngene kok mau gitu. Dungalah kene nek, Cak. Lho kene metro ngopo kene iki? Lho yo ngarep kebone sapa wong kene ngopo? Lah aku di nang dalan aku yen kebon murene osek rene osek rene Ora, osek. aku mau cek duwe. Duwe urusan karo kowe. Urusan apa linggih osek linggih. Piye, bro kok jaran? Aku yo nyadari yo lek mitra yo aku yo rumangsa urung patik tuwa nek aku disalah yo kek ana sepuro sing gede ati nek sepuro. Aku jane iku tak ngapurane awet mau. Gandeng kowe dum rusuk kabeh. Kowe ponak aku gandeng karo aku bejat le. Tuh, yo ora le, aku ki jane yo ngajari apik poniman. Wong yo tak jambut gawe wae kok. Budaya apa? Budaya gur turu-turu aku. Turu pi aku yo bar ngarit kok lek apa kowe yo reti apa aku jajak omongan karo kowe lek nak ngarit. Lha kok raimu ra penak? Ora piye? Maksudmu ki jalukmu ki piye? Nyadari aku urung patik tuwa yo aku jaluk sepurane nak sekirane ndi salah. Yo wes. Tak ngapurane le. Semenjak yo, Iya. semenjak gabung karo kowe iki poniman iki rusak, Ya iso rusak. ora kena toto. Poniman tak jari apik-apik kok. Bengi melek terus. Esuk wae mbut kowe batrang. Iki ora bener iki manlekmu maneh ora bener karepmu iki.
tikus. Nah. Lah piye corona kon ilang? Wong awakmu isih tongkrongan, isih mblayang. Wis mayahe ning omah wae, wis nggo sabun, jaga jarak, nggawa masker. Ya mulai. Ya sik. Nang Magetan tuku ketan rasa geges mantan wong yo ora iso ngantenan. Move on, Lur.